Monggo, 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 ngopi Rien, ngeteh Rien. Mungkin mulai makarya meleh, sing penting ngopi Rien, ngopi, ngeteh. Kopi, kopi. Tah, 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 tah. Tah. Kuwi nang jero wis enak. Pak, wis. Kucisku tak samper, Pak. Iki. Bisa lemah. Orang gak sekeling ini aku lagi sengaja nyanyi kok iso lho, oh iso lho, anak ini duit kowe, anak ini duit kowe, anak ini duit kowe, anak ini duit kowe, wis ora enek, wis entek demi renek, wis tak gua alih sampah jikuk nih lho wih ini lho, sampai mati icil. Monggo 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 ngopi Rien ngeteh. Mungkin mulai nyambut gawe meleh. Tunjukne kok keduren. Jiko lo tak? Oh ya pas berat. Oh ya, kacak ni. Ngapi. Iki dek kiwil. Ngapi. Dek kiwil. Ngapi. Ngapa sih wes ditok tok? Nah, nempelkan. Iki dah banyak. Si joli wes. Woi, kok iki premane? Wih, kayak kabur ono ya, Pak. Premane ya. Malah iso kabur ono lho, Pak, Mbah Ronron iki. Piye to iki? Oh, dek go anu dek. Go sangu dek. Oh, halal berarti lek sangu. Ya iki preman Palembang ya. Orang bentuk ya, Pak. Lah tak arep anu apa iki? Arep tak giwar iki. Lho, iki piye? Molak-malik. Lah ngikir kok kene kabeh. Lho. Ya molak-malik.